sumbrambah tejoni ruang lombo toto padang anelahi abjar busono niro lamat-lamat binarung suaraning pradonggo kang munyuh hangrangin ana gondo arum mangambar-ambar jroning sasana pawiwahan nulya kawuryan ana tejo anging wong mawa prabawa tuhu sanyata menika tejo nira risang pinanten putri Dyahayu Kusumaning Ayu Ersa Rizki Hitsa putri sarjana pendidikan kakanti romo ibu mijil saking tepas wangi lumarap tumuju ing sitinggil pinaturoto sambating busono niro ngembo busono prameswari noto repepeh repepeh ketebang ketebang ono tejo manter sakso dolanang gedene kumenyar mawa prabowo sumirat ambabar tejo moyo kawistoro tejo niro risang pinanten kakung kakanti romo ibu lumarap tumuju ing sitinggil pinaturoto Satrio gagah prakoso dedek pidek sawak mraboto sembodo ing driyotan mingko saling kewuh yen to tamtomo sumbaga wiratama prawira jayeng palugon tatak tanggo tangon tanggung japrap tengendon kalamun to pineta ing wardaya kadya narendra kang arsa tedhak siniwaka lenggahing dampar dento samono prapteng ngian kang tinuju risang pinanganten kakung kapanggihaken kalian garwa kinasih panggihira tinon saking mandra lamun ta cinandra lir kadya gongso cantuka ing wanci riris mangkono risang pinanganten sarimbit arsa kumplawe astane hambalang gantalan sadah tinang solawe winastan gondang kasih dalah gondang tutur manggono paripurno pebalangan gandal kiyori sang pinanganten sarimbit jawat asto pratondo manunggaling karso arso cipto roso lair tumusing batos pinanganten sarimbit mugiyo saged lestantun ing sak lami lami nipun kiyo kalajengaken adi coro wiji dadi dalah wini jian risang pinanganten sarimbit marepeki antigo cinaket ing bokor kencono wadahe sekar setaman sakolo risang pinanganten kakung tinapak ing podo kiyo antigo pecah sanaliko doyo-doyo risang pinanganten putri Hanjengku sumembah arso hamasuh suku samparaning sang roko arso ngicali saliring sukerto ingkang sinandang ing pepadani ruri sang pinanganten kakung mugio manggih raharjo mulyo widodo nirboyo nir ing sambi kolo enggal nuwuhaken pratimo kang bisa toto jalmo manggono paripurno hamasuh suku samparene sang roko daya-daya risang pinanganten putri linanting dening kang garwa kanthi kekantenan astu ngemu pralambito ngangkat derajatipun risang pinanganten putri kang pindho prameswari manggono risang pinanganten sarimbit ya karaket rinangkul sinengkepan sindur awarna rekto dalah seto daya-daya neninggih bapa nugraha dwi saputra sarjana ekonomi hamboyong risang pinanganten sarimbit tumuju ing dampar kencana ing sakwingkingipun ibu wiwit nderekaken lampahira risang pinanganten sarimbit sedaya ngemu pralampito bilih risang pinanganten sarimbit tansah tumuntun wonten madyaning papan kautaman pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan mugi risang pinanganten sarimbit saged gesang sesrawungan wontening papan pundi kemawon
manggono apa Nugroho Dwi Saputra sarjana ekonomi lumampah mabuko buko yayah prayening kewoh kanthi kebaing Subasita miwah handap asoring jiwaraga amohong kersane yang moho agung samono prapten inggian kang tinuju ya kang Hamukarsa lenggah wonten ing dampar kencana nglajengaken adicara bobot timbang risang binanganten kaku lenggah pangkon sisih tengen wondene risang binanganten putri lenggah pangkon sisih kiring yo Bapak Nugroho Dwi Saputra sarjana ekonomi nimbang nimbang risang binanganten sarimbit sedaya ngemu pralampito bilih dados pepeling dumateng tiang sepuh supados mboten gadhahi raos emban cindhe emban siladan nuninggih benten-bentenaken pundi putra wayah pundi putra mantu sedaya karekuh putranipun piyambak paripurna hanimbang-nimbang risang pinanten sarimbit yo Kang Hamukarsa kelenggahaken risang pinanten sarimbit wonten ing dampar kencana datan meniku kang sinebat adicara taneman kanthi pangudas rasaning driya mugia risang pinanten sarimbit saged mikul dhuwur mendem jero ngangkat derajatipun tiang sepuhipun kekalih so migunani tumrapipun nusa bangsa agami dalah sesami wis lenggah risang pinanten sarimbit kalajengaken adicara kacar kucur tampa guna kaya bilih risang pinanten kakung kedah anggadhahi tanggel jawab paring guna kaya boga wastra dumateng kang garwa mekaten ugi risang pinanten putri kedah saged ngencakaken guna kaya kanthi gemi setiti kebak ing pangati-ati manggono paripurno nampi guna kaya saking kang garwa klasa bangga katali dening pinanten putri kaparingaken rama ibu supados sumimpen wonten ing padaringaning bale wisma sedaya ngemu pralampito bilih minangka tandha bekti nira risang pinanten sarimbit dumateng rama dalah ibu so kersa nampi pitedah wewarah saking rama ibu anggenipun lelumban wonten ing samudraning bebrayan agung manggono paripurna maringaken guna kaya boga astra dumateng rama dalah ibu kya risang pinanten sarimbit kundur wonten ing dampar kencana nglajengaken adicara dahar kembul bujana andrawina bilih raose katresnan pinanten sarimbit tan rabisa pinisaken jalma manungsa bilih Gusti sampun hangudrataken jodho pati kelawan rejeki risang pinanten sarimbit sampun kaiket manunggal dados satunggal anggenipun mangayuh bagya mbangun bale wisma wonten ing samudraning bebrayan agung ya kalajengaken ngunjuk toya tirta wening kang mijil saking kendhi pratala ngemu pralampito mugi risang pinanten sarimbit saged menggalih kanthi wening meneping kalbu lir kadya toya wening kang mijil saking kendhi pertuluh sedaya perkawis ing madya padha hayu hayem hangayomi paripurna ngunjuk toya wening kalajengaken adicara sungkem pangabekten wondene sungkemira risang pinanten sarimbit tinun saking mandrawa lamunta cinandra lir kadya titahing jawata hanandhang rinujiting wardaya Sikro lumaksono ngabiantoro nyumadong rumentaing pangastowo kya tumungkul pepadaniro tumetesing waspo tumiboing bantolo sikro risang pinanten sarimbit tumungkul Amri keluyayah kunjeming bantolo wadana niro
tanggeping asto sumembah ing jengku kanan sinar tan ninging cipto kang rumasuk ing sanubari anyadong rumentahing puji pangastuti dumateng rumo dalah ibu sanalika risang pinanten sarimbit angles kekes katyo linolosan bebayuning klimpruk pindo kapuk anandang duh kita ning kalih kembo kembengku membeng waspo tumibo ing pangoning rumo dalah ibu katyo mutioro rinunce imut marang romo kang semboto hangukir jiwo kelawan rogo miwah dati lantarani kang tumuwo paripurno sumungu monten ngarso bopo nugroho Dwi Saputra sarjana ekonomi dalah garwo toyo toyo risang pinanganten sarimbit ngabiantoro sumungu monten ngarso bopo Suparti dalah ibu Sukarti sungemiro risang pinanganten sarimbit katampi kanti kebak ingkawi caksanan kak lus-lus kapuk-puk pamidangane kanti kebak ing rasa tresno asih kang sejati kanti pangandika kang kawijiling wardaya ya ngger anakku wong bagus dak tampa sungemira pangestu romo kelawan ibu tampan ana ngger mula ngger sira dak gadhang ing tembe bisa dadi satriya tama munggu ing garwamu rumongso handar beni siro kudu biso hangayomi mulat sari ruang rosso wani rosso mangesti marganing lestari mulongger trisna nono garwoniro kanti kebak ing rosso trisno asih kang sejati kalamun pandungane romo kelawan ibu yongger mukyo siro inggal antuk talining berayat yokwi pratimo kang biso toto jalmo yokang sinebat momongan minungku rengganing wismu anggeni rohan jatuh kromo ya sejati ning jatuh kromo paripurno sumung kemonten ngarso bopo Suparti dalah ibu Sukarti risang pinanganten sarimbit kundur wontering dampar kencono sawetawis kapundut gambaripun sesarengan romo ibu soho kadang pisan minungku pengeting prastowo adicoro pawiwahan polok romo ing kalenggahan siang meniko paripurno adicara sungkem pangabekten mugiyo risang binanten sarimbit tansah guyub rukun atut runtut reruntungan lir kadya mimi kelawan mintuno ingkang ayem tentrem widodo lestari cinaket ing gusti dumugi ing kaki-kaki lat nini saged lestantuning sak laminipun mirwanipun katur sagunging para tamu ingkang winantu ing Sukorahayu kacadong paring berkah pangestu dumateng risang pinanganten sarimbit mugio anggenipun lelumban wonten ing samudraning beberan agung tansah cinaket no ing nugroho tinang sulan reh darmaning polokromo manggih bagio mulyo ingkang sinedyo rahayu ingkang tinuju basuki ingkang kahesti mewah tansah gagah ing jinangkah dados keluarga sakinah mawata warohmah pinaringan duriyah ingkang soleh soho solekah pinaringan rejeki katah kalal barokah turah-turah kagem tumbas omah tanah dadah sawah turai kagem ibadah tindak menyang Mekah Madinah kundur nyandang gelar haji kalian hajah senajan sing dungo durung kaji yolah ora masalah sing penting sregep ngibadah karo sedekah mbok guyulah ora ya ora masalah.